kang bisa piguna tumrap nusa bangsa lan agama. Amin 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 Allahumma amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku engkang tulung marang aku. Ora ana daya linangku kejaba saking Allah kang aku. Sadulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu, mong limang waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Sadulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu, mong limang waktu kanggo mrasa mungkar lan nafsu. Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu, mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Sadulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu, mong limang waktu kanggo mrasta mungkar lan Pagelaran ana ing bengi iki uga disiarke langsung ngono. Ya kuwi lumantar channel YouTube Astabrata Media. Wo ngono ya.